Sing sholawat dzikir lan tasbih termasuk barengi sampean niku sekujur tubuhe panjenengan. Lah niku mboten setan, mboten jin. Masih setan masih jin tapi mboten apa-apa. Lek pun kenal, lek sak derenge mboten kenal ancene kados sing nyala-nyalakan jin setan niku. Wong kesandunge sampe nyalakono setan. Cedhok ngoten nggih. Astagfirullahaladzim. Kurang lega pisu-iji ae niku. Motone setan niku lho, motone dhewe. Tapi lek pun kenal sedanten niku mboten enten sing disalahkan kecuali prilakune awake iki ambek. Ha niku. Dadi lek panjenengan istiqomah ten lebete ruangan mung sampean tok mangke enten swara kathah nggih niku suara organ tubuhe panjenengan. Menawi alhamdulillah tingkat keimanan niku sing semrap Allah kula mboten semrap. Lek terlitu-litu kan aku rumah komu wis aja ngono kok gendeng kon iki sabuk iki pira 200 tapi 200 sak juta iki enten bandol mboten kula kampuh. Mboten kan ngoten nah lek nika lek ten mriki mboten ngoten-ngoten niku lek sesat niku senajan sing disampaikan ayat-ayate Allah Pak lek enten kepentingan pribadi lek kepingin disanjung kepingin dadi nomor 1 niku sesat. Senajan sing disampaikno Allah ayate Allah Al-Qur'an bisa. Lah niku monggo tiyang singen niku mboten pinter bismillah mawon mboten cetha. Tapi nggih teman. Lah ngoten nggih mboten enten kepentingan pribadi, mboten enten kepentingan napa lek atas lara untu ae kalian tiyang singen mboten cetha bismillahirrahmanirrahim. Mulai. Lek sakniki kandel ta ngono. Bis ono terminal milai enten griya mriko diceluk. Lek amplop kandel waras lek mboten beni balik maneh ya. Nggih, mboten niki guyon mawon, Pak. Sak benere kesesatan niku enten kepentingan pribadi sedantene menika nggih termasuk niku wau kepin diakoni dadi nomor 1. Nah niku sesat senajan kitabe 5 lemari, senajan apal. Tapi lek enten berbau duniawi kepingin nomor 1 nggih niku sesat. Ten ngajenge Allah sampai Allah mengayatakan jahiliyah. Ngajenge Kanjeng Nabi, kalamipun Kanjeng Nabi sanjang ulama su nggih tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Pun bimbang pun mboten usah napa-napa, pokoke niat kula dhateng Allah ngoten mawon. Mangke panjenengan disemerapi kok. Sinten mungsune sampeyan sak sesungguhne. Sinten setan niku, sinten jin niku. Mangke insyaallah panjenengan pun gadai ilmu mriki pun ngalami sedanten mugi-mugi mawon jenengan ten mriki mangke asal barokahipun kanca-kanca ten mriki donga niku wau Pak. Nggih. Nggih pun ngoten Pak nggih. Dadase sampean nggih niku wau.